Ditama, ngapunten niki kula nyuwun pangapunten nggih, Pak. Kok kula niku ajeng acung ngisruh nanging niki mung kula guyon kok nesu tenanan. Jenengan celuk mengke lak mara. Sing marai minggat niku jenengan. Lah, anu pawon Pak. Tak kandhani. Kowe pengen yogane balik to? Kowe pengen yogane balik? Heeh. Matur karo Pak Lahir. Pak Nah, Lahir. pengarepe Pak Lahir kok piye jale? Matur karo Pak Lahir piye? Nah, kok ketua panitia balik wis rene. pasrah lho. Nah, Pak ketua panitia wis angkat tangan kok. Oh ngapunten sanget. Apa? Nah, ayo. Wonten lepat syukur. ngapunten niki. Lah, Kula niku mung guyonan niku. Oh, nah, syukur kapokmu kapan kowe. Ora sempakan. Sepakan. Apa? Apa? Nggih ngapunten niki kanca-kanca mang celuk. Kula ndak mungkin dikeroyok wong sak Bonsari. Ngapunten ken wangsul mriki. Kowe kudu tanggung jawab. Nah, ngoten Pak, kudu tanggung jawab. Tanggung jawab. Mesti Mboten, ngerasa tanggung jawab. Nah, ora tanggung jawab, lapor ke polisi, Pak. Iya, lunga kowe, San. Nah, Kowe marah takut ora? Ya. Alamat minggat, San. lah. Iki seneng bukan minggat. Oh, iya. Lah iki seneng nogo bukan minggat. Lah kok apa? Omong iki wis bar diusir RT ini. aku seneng iki kon minggat. Aku wis lunas lho nyampe. Matur karo anu, anak-anakmu. Sinten? Muni dawuh Pak Lahir, Mas, panjenengan kabure minggah panggung. Anu Nah. sinten ketuane? Ketuane wau Mas Tegar. Mas Tegar. Tegar. Kok kene wae. Kok kene wae. Mas, Mas apa? Ora Dumateng. sanggup. Aja guyu. Kok memelas lho palang guyu. Nangis. Oh nangis to. Mas Tegar sak rombongan ngapunten kula aturi minggah wonten pepanggungan niki diutus Mas Lahir. Ngapunten kula wonten lepat nggih nyuwun pangapunten. Woi, Lah bang kowe iki Lah kok malah mbok balik. malah mbok balik. Lah, malah. dadah ngono iki. Dadah tidak mampu. Iki kacau iki. Iki mung yoga mung pira iki? Wong iki ra ditabur apa-apa. Lho kebalungan minggat kabeh. Kene, dibacotke. Lagu dibacotke. Ayo bacotke. Sing penting anu, kowe tanggung jawab no. Wah, Kon balene. Ya coba. tanggung jawab soalnya mulake omongan iki ditata ngono lho. Karo penabur nom-nom kok sak-sake ae. Ya sepurane wong ya ora sengaja sire ya guyon ben gayeng kok malah nesu tenan. Guyon kuwi karo yoga tuwa ngono. Dah kemana? Ya. Ya kok kereng iki. Ya. Lah dikendhangi ngomong jelengan barang kok. Wah, ora enak, ora dalan ya. Lah, ora ono. Wong jenenge pimpinan lah dalah ayo. Lah, Syukur apa Nek basi e melu nes. Basi e melu nesu. lah ngake kendang Ayo. ngomong Ndak copres. sarawi. Opo? Gamelane Iki kok ora muni. Lah iki ne ya muni no. Balungane unekno. Mbak Cokro. Mbah Cokro sapa? Cara sapa? Sastra. Sastra. Nutu sasair apa aja. Oh alah, Yo, unekno ngono kuwi. Bar kok kene langsung rono. kowe ngene tok ya ora muni liyane. Tangane mung loro nggone beda. Ya kowe bar ngendang kene mlayu rono. Lah kudune ngono mlayu. Nah, Ben kecekel kabeh. Ayo. Konang tak gentung-gentung. Wes, ora kurang akal. Apa-apa kok ora beneran. Konang. iki nek teko konang meneh to. Kaya mangkano mendung lho. Pokoke golek larase iki ben pas. Lah laras wis pegat